Singo Manukan. Tetap bersama Singo Manukan dan bagus sama guys. Terima kasih. Bunda yang punya kawasan Sabitri Putri Yoko Batas Bunda Ces.
Foto yang punya kawasan Bapak Moko. Ayo 9 saya datang. Iya. Oh. Hati-hati ber. Mas.
sabar. Sabar, sabar. Ini wis ngerti nek anake oke ngono iki lempat ngene iki lho. Yo halah. Bos. Wis ngerti anake oke kira lempat ngene wis serap. Awas. Iyo. Oh. Iya. Ayo.